Delok anu, wedhus arep manak. Lah iki lanang iki. Jas jis iki. Teh. Empet. Oh, kuwi doktere. Oh. Anak sing iki sing wis manak iki kaya anake dua lanang-lanang. Iki sing sik arep proses suwine ram kadek iminane. Siap. Tak munggah. Seneng doktere tak munggah. Wis digejiki kacang neh iki. Nek iku macul kalau wong. Wis lekas tukul iki. 3 dina iki engke paling kira-kira. Tukul pajak. Delok anu, wedhus arep manak. Lah iki lanang iki. Jas jis iki. Teh. Empet. Oh, kuwi doktere. Oh. Anak sing iki sing wis manak iki kaya anake dua lanang-lanang. Iki sing sik arep proses suwine ram kadek iminane. Siap. Tak munggah. Seneng doktere tak munggah. Wis digejiki kacang neh iki. Nek iku macul kalau wong. Wis lekas tukul iki. 3 dina iki engke paling kira-kira. Tukul pajak.